kayak ya aku kangen ya. Kangen karo siramu. Tak elus elus. Metu. Loh, kok saya. Seperti tiga permintaan ya. Saya beri tiga permintaan ngono kuwi lho. Saya beri tiga permintaan ya. Iya. Sok-sok metu ujine. Iya. Iya ya. Ya ora apa-apa iki saiki nggih. Ya syukur alhamdulillah wis ana kemajuan. Weh. Saiki upama para kadang pengrawit ana sing kagungan kersa mantu MC ya ora usah golek liyane. Lho, wong kuwi nek kulino resikan lan ora kuwi didelok saka sabon cedhing. Sabon cedhing. Sering sabon cedhing. Ya no. Sesuk sampean melu ben dadi wong sing resikan sabon cedhing karo aku ya. Bar iki kowe aku ya ngono. Micete apa ta? Hah? Micete apa? Chat kuwi pesan. Mi adalah aku. Nah, tadi dhek pesen mi ngono lho. Aku pesen mi. Aku kok pesen micet ning kowe ya? Ya. Esuk ya. Ya. Iso awan ning mahit ora trasan aluyuran angle sing tak sayang mudeng mudeng mikir anggonku ora krasa iso awan nganti bengi sampai
Matur sembah nuwun wis diaturke. Anu, ayo Mbak, kula nyuwun tembangangan gen dibawani. Ya Mbak, ya Mbak. Wah, ayo. Wayah wengi hutan krimis rawe suwe banyu kang tumetes. Para langgam terus irama jaranan ya. Irama jaranan nggih.